depan dulu. Oke, sing lungguh kuwi penyanyi. Nah aku apa? Hera Dewi ku penyanyi. Iki penyanyi. Sliramu sinden. Sinden. Nah, kok ledek iki lho ya. Ngerti ora Fitri bedane penyanyi karo sinden? Bedane gelungan karo ora. Bedane siji gelungan karo ora. Sing nomor loro? Jarian karo ora. Sing nomor telu? Penyanyi kuwi jeh nom, nek sinden kuwi biasae wis tuwek. Lawas, aku kaya tuwek sliramu ora iso tuwek. Aku rong lahir wis ngefan karo kene saiki isih semono wae ya. Fitri. Injih Mas. Sampun kepareng derek tetepangan kanca-kanca saking Edinada. Lelipur katur panjenengan para tamu anggenipun menggugati Bapak Suparman Ibu Sulastri. Sliramu wis pirsa ingkang menggugati napa dereng? Dereng. Lah piye kok ya wedang wis jok kok urung pirsa ingkang menggugati. Doa berkah pangestu para tamu anggenipun menggugati Pak Parman Ibu Sulastri Purwomadya Wusana pinanggi rahayu wilujeng. Mempelai calon mempelai berdua. Mbak Yuni, Mas Wahyu anggenipun mangun bali wisma manggih keluarga ayem tentrem. Jadilah keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pak Bayan menika ingkang menggugati. Oh mriko. Pak Bayan nggih nyuwun pirsa kula niki sowan wonten Bangun Rejo nika nggih nembe pisan menika. Cara mriki bar kenalan diaturke napa riyen Bapak? Mat-matan, langgam, sragen, dangdut napa hadroh? Oh langgam dhisik. Ben tepat. Nggih. Sing nyanyi niki pakurmatan para tamu napa sinden kula? Oh. Ampun sinden nggih Pak nggih. Sindene riyen. Senaosa setung. Penyanyi ngono lho Mas. Sinden ya penyanyi ya. Ya ben kaya cah cilik ngono kan. Pangandikan Pak Bayan aturke mat-matan langkung rumiyin. Sliramu ngaturke apa Cahayu? Nggih. Mbok menawi Bapak ingkang kagungan kersa menika. Pak Parman nggih ngersake lelagon. Ngersake lelagon napa Pak? Sliramu yo nyaket. Lah nyaket iki Teko iki teko. Bapak Parman ngersake lelagon ing dalu punika. Mboten cekap kok Mas. Jempol mawon. Nyuwun lagu menapa monggo Bapak? Becak Pati Irama Tayub. Piye. Oh mengke diaturke. Iramanipun Tayub. Nggih. Oh nggih. Niki gamelan atom. Iya. Becak patine niki jujur mawon iki sindene pas becak pati gandeng gamelane atom dereng saged digarap. Ngono to. Wong iki mbok yo jujur wae. Iya, sanese mawon Pak. Nah, ngono lho ya. Hah? Nah. Lah urung-urung kok ya sesideman kengko ya marai kepengin sing ngendang ya. Diaturke nggih. Nanti juga diaturke titimbang sakala lelagon sragenan. Mengke sesideman diaturke. Iki mat langkung rumiyin Mas Dombel. Iki udakara wis 17 tahun gak ketemu karo player iki aku ya. Diaturke. Menangi zaman edan para tamu nembe ngrahapi dahar dalu dereng prayogi menawi diaturi jumeneng. Pokoke bar dahar awake dhewe sak lagu mengke pakurmatan para tamu. Nggih, leres Mas. Cocok nggih Bapak? Cocok banget. Ewuh aya ing pambuti swara kok son eloke kaya ngene. Inggih. Ngene iki Sinten to, Mas? ngene iki cedhek paido aku ngomong son elok niki to. Jarine sing elok iki tukang bakul solar ngono ya.
Heeh. Sing tenang ya. Melu edan nora tahan yen tan melu hanglang koni boya keduman melek Rono Cahayu kali renwekasan dipohon dilalah kersane ngalah tukange syuting aku iki mesakno. Kok mesake piye lho Mas? Aku mrono melok mrono, aku mrene melok mrene nah. Iki tukang syuting ya ngene iki. Iya wis gaweane. Bejo bejang nekang lali luwe bejo kang eling lawan was padha paripurna Injih. anggonku ngaturke bawa. Sik, bapak sing rada bianter wau ngersake napa nika wau? Bablaske niki. Oh nggih. Pokoke nggih kersane gonge gung ngeten riyen nembe dibablaske langgapipun. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggal aku. Apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa monggo Dik Fitri Tagunana windanana kaenteni ing pucuking tresna balung nangka bebasane mong katon sliramu wae. Ojo nali pawelingku uga manang mas
Sinarengan keluarga agung campur sarinya Indonesia. Edi musik kemarin lelipur katur panjenengan para tamu kakung saha putri. Wilujeng dalu wilujeng midhangetaken katur para tamu sekeco anggenipun sami lenggah. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwune dina lan wengi muga-muga Gusti ngejabahi ya yo sakapan nanggonmu bali bisa kupon kaya ta inguni tahu nono windonono tak enteni ing pucuking tresno balung nangka bebasane mong katon sliramu wae ae yo Fitri dalem kan senengku Mas. nyambut gawe karo Edi Nada kuwi apa? Apa, Yogane iki kompak. Iya. Kon gerong ya kompak, dasare masih muda semua. Iya. Bose suwe aku. WA piye, Yogo Mas? iku dunom tuwek sithik pateni. Aja galak-galak bosku. Berarti kayak bakal dipateni. Sapa? Kayak Sapa? abah teplok kayak. Abah teplok kok tuwek. Tuwek kok, Lawas tuwek dhewe kaya. kok. Kae Kuwi kayane delok kas ngono ya kae ditepaske. penyaron legend ora masalah tuwek tak omongi ya. Kae yo baratanku. Kae Ya. ya Fit entekke sithik engkas. Ojo nani. Buka sithik, susu. pawengku. Uga mana Kang Mas janji-janjimu. Aku kang setya satumu tanteni nganti saelingmu. Ngaturaken agung ing Matur panuwun Dik semenuwun. Fitri.